Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niki ilmunipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Kanjeng Sunan Kalijaga menika waktu lenggah ten tepian pantai Lepen. ten tempian lepen boten nedha, boten butuh napa-napa. Saat ngadep datang Allah beberapa tahun beliau niki mboten kelebonan pangan-panganan ingkang dibutuhaken dhateng organ tubuhe. Tapi wonten hake Allah niki mangke panjenengan lek ngadep ten akhirat nggih. Ten akhirat nggih mboten nedha. Mboten enten gambaran apel napa-napa enten mboten enten. Nggih. Lah niki ten gambaran ten donya mawon mangke minggu malih kula sampai akan ten akhirat nedha napa bebojoan napa ten mriku mangke kula minggu malih. Nek niki ten donya niki mawon ilmunipun Kanjeng Sunan Kalijaga niku enten lambar-lambaran sing kados air. Kados air tapi sanes air. Enten wujude nggih niku muter-muter teng awake waktu Kanjeng Sunan Kalijaga niku mencapai ilmu kewalian lenggah ten pinggiran lepen niku sing mlebet ten mulute Kanjeng Sunan Kalijaga. Lah niku mlebet ganteni posisi ten yang dibutuhkan oleh organ tubuhnya Kanjeng Sunan Kalijaga nggih. Lah niki enten bukti nyata tasik urip termasuk sing lenggah wingi mriku enten mriki. Nggih, Pak Soni niku. Pak Soni niku nggih ngoten tapi beda krana niki wali yuwa. Nggih. Lah niki Pak Soni nggih ngoten kados enten mulute niki, kados enten luhe. Enten toyone selalu beliau niki ngelek ngeten. Dilek. Lah niki moko lek diparingi pengalaman kadang nggih mboten ngerti ilmune nggih mboten saged nyampeaken. Tapi Pak Soni niki nggih ngalami ngoten. Enten toyone terus ngeten. Moko ancene mulute Pak Soni niki nggih selawat terus. Nah niku Pak Soni panjenengan pun semerap wingi nika dugi niki saksi hidup. Wonten malih sing gadah pabrik niki. Beda malih ngian. Sing gadah pabrik niki kepingin nedha buah. Kepingin. Ngoten niku glegeken nggih buah sing napa sing dikepingini. Sanes wali lek tingkatane wali nggih mangke niku kula mboten ngertos. Nggih, Pak Soni nggih niku wau kados enten lunit. Tapi dia selalu ngelek terus. Lah Bunyai Mahtuhan niki nggih ngoten. Kepingin buah napa mawon nggih mboten duren tok mboten napa ae. Moro-moro glegeken kados nedha niku wau. Nah niku tapi nggih namine menungso enten fisike nggih napa sing dikepingin nggih enten kepingin sing wujud. Nah niku syariate. Lah kuncine niki napa ilmune? Mboten enten ilmune. Krana napa mboten enten wirid ingkang khusus. Nggih kuncine napa sejak bener nggih selawat. Lah mongko lek selawat lekat di dalam diri coh panjenengan. Merentek napa mawon insyaallah diparingi dhateng Allah. Nggih kados ingkang kula critakaken niki wau. Lek Sunan Kanjeng Sunan Kalijaga nggih kados lambaran air-air niku wau. Lah lek Pak Soni nggih ngoten niku wau, lek Bunyai Mahtuha nggih ngoten niku wau. Lah kula yok napa? Lah niku sing repot kula cerita, kula niki sanes sinten-sinten. Nggih muga mawon kula niki kula akui diri mawon kula tiyang bodho sing mboten ngerti napa-napa tapi kula niki berserah dhateng Allah. Nggih bukti pun kula bodho nggih Mas Usman nggih saksi pun kula kanca sekolah kula nggih bodho ngoten. Nggih dadosipun niki kula paringi cerita niki mung sekedar cerita lek pun ngalami panjenengan cek lekat di dalam diri kuwatose pun tuas ngalami ilang mboten nyantol krana mboten semerap ilmune nggih pun jelas nggih dadose niki wau makanan nanti yang di surga
sudah diberikan tentunya niki. Surga niku pun diparingaken dhateng panjenengan namun tingkatane surga donya. Neraka yang di akhirat sana nggih pun diparingaken tentunya niki. Panjenengan kali kula pun mlebu neraka. Bukti pun secara akal mawon nggih, mboten gadah dhuwit, mboten keturutan, kepingin kesiksa batin niki. Nggih niku rasane mlebu neraka, termasuk neraka di dalam kubur. Nggih, pun jelas napa malih? Pun cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.